Semoga Beksan Dias Moro katun. Thank you.
dipunlajengaken saking parangkat monggo. Monggo Pak Adi. Nggih, sekalian garwa paringi dipangestu dhateng putra pensarimbit.
bentuk dari akhir Pak Camat. Ini penjadipun para tamu saking keparingipun putra pinengan Sanibet Keparangarsa Lukara Busono Kanalindra Keparangarsa Busono Kasatrian. Ini monggo untuk dumateng penjadipun ibu juru pangat di Busono Keparang Hamarnya Titi Sangken Inji Labat Karono Hanggemeni Wedal. Inji monggo Bu, sak paripun anipun menika mangke putra dipun kanthi Keparangarsa Lukara Busono Kanalindra Keparangarsa Busono Kasatria. Nggih lajuke wolo labet karana hanggemeni medal. Monggo Pak Tarno sekalian nika wonten acara bubakan.